mau kan asine sampe ra ndelok. Kabeh padha metu rempah metu. Iki ketok kalau lewat. Ya ning omah. Duduk Nduk ya, duduk ya. Mbak. Sakno ya terus ayo Bude ndelok. Yes ayo. Dereng ketinggalan. Langsung semea Mbak. Nggih semea sampun. Ketinggalan dereng. Wah, payungnya ngene. Nah, Intan akhirnya melok delok dia apa mau? Wah, Bu weteng kuloro. Wis akhirnya delok pemirsa. Dari aksara yang mengguncang zaman, tumbuh warisan budaya yang menjadi nafas kreativitas generasi muda. Budaya bukan sekedar peninggalan, tetapi budaya yang menjalankan ekonomi
Mbak Repa metu. Aku pengen lihat ibu deh. Yo, sayo. Mamsek. Kin badut kin kalau kin. Badut. Oh iya badut. Mamsek ditulang. Oh ini hubungan ini ya. Oh iya hubungan. Kalau dikudungi ya. Ya apa panasan nduk ning kono nduk. Panasan to. Kene. Jajan sakno pemirsa dek maki tenan asline mah ape ora melok wong apa Intan kan lagi pertama men wetenge sakit aku gak melok Bu lah bar ngono Mbak Repane wis gak enek ning omah Mas Al yo metu Bude gak pengen lihat aku kok ngesakno ndekne ndek pipis ning pojokan langsung ya wis anu Bude tak salat sik ya untuk bagian salen celana langsung gamblok ning motor malah nduk wis ben seneng atine pemirsa ya plastik biru kuwi Mbak Mendres
Musik. Suasana Natal ini tidak berepi ngevlog. Malah ki kebanjiran iki ya gak iso duduk. Gak apa-apa nduk gak duduk nduk. Gak apa-apa. Kose ya nek garing ya. Mbak Intan kae tak tekoki mang jere ora terus kok. Bar digebyuri banyu 3 kali. Pak, dumpling. Sing dodol dumpling. Ya Allah. Mang gak sanggup mik nduk mang. Mang sanggup mik. Ya jane mang Intan mbok gawa. Ya, mang mik Intan digawa jane. Sido Pak, larang. Mina. 40.000. Ape pulang yo ora iso. Full kegalane dek. Iya yai. Pengen nduk ya. Pengen mantuk saiki. Engko ae. Ya wis. Kalau ngeles kabeh didilapno Mbak Yes ki lho. Iya seneng dekne nduk tajak mulai mohoke. Wis dinteni sampai bar. Wis pulang. Seneng, Nduk. Seneng ah. Tangan Mbak Intan, Nduk. Mbak Intan mang ndi? Tut. Nek diceluk buke ngono cah. Ora. Wes seneng atine. Ini tadi pas pulang itu nomor urut undian yang ke-6. Ada jere Mbak Indah mang sekitar 24 apa piro 24 peserta. Kuwi mang lagi nomor undian 6 ke 7. Walah kuwi engko paling sampai ngisak, Nduk ya. Ayo Bu mantuk. Aku wis kebelet pipis. Lah sing yaya, Bude aja muleh sik, Bude. As. Aja mbok seneni nduk aku. Aku ki cerita. Ngene piye, Yaya bareng Mbak Indah, kok bengi Mbak Indah kan melok ngaji malam semua. Emoh, nek Bude mantuk aku yo melok mantuk. Ngono. Lah manu Nduk. Mbak Intan wis ngajak pulang karena mau ke kamar mandi. Aku ngono. Ya wis Mbak Indah, aku pengen melok mulai Bude ae. Ngono, akhirnya mulai. Nggih pemirsa nggih, sito pira ki 15 menit tak wis ya. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sing sakit dan paringi sembuh, untuk pejuang garis dua semoga yang diberikan omongan yang saleh-saleh. Kuwi bokonge dilorotno, Nduk, kaose belakang. Kaose sing belakang. Kuwi kok bak soalé mbok nggo-lungguh ning gone selokan. Digebyuri 3 kali saka petugas perairan ngono lho, Mang. Mbah dinas apa, Mang? Pokoke ngebyuri iki ngantek banjir, Mang lho. Kinara terus tak kon mayungi. Lah piye wong disemprot kaya nyirami kembang kae lho, pemirsa. Penontonnya ben padha seger-seger ora layu. Nah, ngono. Mangane ibu-ibu sing klebes klambine ya Tun ya. Iki engko ngekakno listrik omahe Mbak Indah wani, Nduk. Tanpa diweter buke ya. Gak. Wani ya? Wis, sesuk jadwale buke nyetrika. Terus ae ojo sik iki urung akeh. Lah mbok kon akeh sapira lho, Nduk? Gak sik. Ibu ki sak cukupe ngono ki tak strikoni. Ora sesuk ae mah. Ya Allah. Nggih pun pamit riyen nggih. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan Intun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus iki mbok yo sing apik ngono lho, guys. Cus. Kurang sak menit. Cus. Ngene